Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah khususon li hajati wa amri Mas Muhammad Sanif biwasilati wa barokati sairi umurina hadza ya Allah ya Rahman ya Rahim ya mujibat da'awati ya arhamar rahimin. Yasir amrohu ya Allah, yasir amrohu ya Allah, waqdi hawaijahu ya Allah, waqdi hawaijahu bi barakati sirri wa lafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu utawi Allah iku a'lamu luweh ngudaneni bima kelawan barang fi anfusihim kang ana ing dalem ati-atine dheweke kabeh. Ini setuhune utawi ingsun Nabi Nuh izan jen kaya mangkono. Tegese iza kultu nalikane ngucap sapa ingsun zalika ing mangkono iku lamina zolimina setengah sangking golongane wong sing do zalim li nafsi menzolimi kedue awak ingsun walahum lan kedue umat-umat ingsun fi wasfihim ing dalem sifatine dheweke kabeh bi annahum kelawan sak temene utawi dheweke kabeh iku la khaira ora ana kebagusan niku maujud lahum kedue dheweke kabeh umatku. Manga anallaha sartane sak temene utawi Gusti Allah iku akta menehi sapa Allah hum ing umatku menehi khairait daraini ing kebagusan panggonan loro dunya karo akhirat. Terusane diplomasine Nabi Nuh karo kaum-kaume sing sugih-sugih wingi karena karepe sing sugih-sugih wingi rak nuduh
gara-gara melu Nabi Nuh mereka niku rak dadi wong sing asor utawa karepe kon omong layu tiyahumullahu khaira. Nyatane melu Nabi Nuh ora oleh apa-apa. Allah ora menehi kebagusan sithik-sithik. Ya ora menehi kanugrahan sugih, ya ora menehi ganjaran. Iki karepe sing sugih-sugih kon ngomong ngono kuwi. Karena pengikut-pengikute Nabi Nuh dunyane pancen mengkur pres-presan. Tandang oleh cake entek. Tandang meneh oleh cake entek. Ha jenenge pres-presan sih kok. Tandang urung oleh bon. Urung oleh bon sih. Gara-gara ngono kuwi, gara-gara dunyane iki do mengkur pres-presan rak tujuane Allah ora ngekeki keapian sama sekali. Kamangka Allah niku luwih ngerti banget apa sing ana ning jerone atine umate Kanjeng Nabi. Allah niku luwih ngerti banget. Wujude le do iman marang Nabi Nuh, taat karo ajaan-ajaan, taat karo aturan-aturane. Kuwi iki Allah ngerti kok ya nek kur donya niku rak mengkur istilahnya sambung laku wae to. Dadi barang-barang donya iki kur nggo sambung laku, nggo nyambung le mlaku menuju neng akhirat. Dadi ora kudu numpuk-numpuk. Wong ming arep nggo nyambung mlaku. Nyambung mlaku kok mlumpuk-mlumpuk omah le nggawa kabotan. Jenenge we mingkur nggo nyambung laku, je laku ki rasah nggawa akeh-akeh. Nyatane gelo ibu-ibu nek menyang ziarah teng Greweng mah repot to kae. Kok kean gawan kok tak pikir-pikir. Kok teng Greweng kok ya ora ngalap conto kuwi ngono lho gumun kuwi. Nyatane angger mangkat kae walah wis tas gede, tas cilik. Sing dicangke kae tas saka apa kae jenenge. Gak kae tak ungak ya isine tremos. Oh alah. Omah penting Greweng repot kae. Mula wong ki nek arep mlaku kok kean gawan, kuwi iki repot. Lah kok ngono lah karepe iki wong iki kur nyambung laku menuju barzah utawa menuju kubur. Nggo mlaku menuju kubur ana. Iki ki barang-barang sing ning donya ki aja ditumpuk-tumpuk. Tapi transferen dana, ditransfer dana wae. Gek dana niki sesuk rasah nggawa ngono lho. Ditransfer ket saiki ndak kokean gawan. Mbuh dong ora kowe. Ayo ditransfer. Ditransfer. Mbok transfer menyang akhirat engko ndak leh ku nggawa teng Greweng. Tak kirimne dana sithik kaya wong sing do nyambut gawe ning luar negeri kae. Nah kae duwite pendak bayaran transfer, pendak bayaran transfer ming karek WA wong omah. Tak transfer semene. Tulung dienggo tuku iki, tulung dienggo gawe iki, tulung dienggo ningkat iki ngono kuwi.
Hati sesuk mulih saka luar negeri iki ketoke wis ra nggo apa-apa. Ning jebul ngomah wis karek manggon cruk. Karang omahe wis apik, wis tingkat, wis gedhong, isine wis pepak kok ya. Dadi mung garek mlebu tekan jero iki wis mung karek nyendekke ndas tak omongi. Penu kae wisan. Ndase selehke dilemeki epek-epek tangan loro, sikile tumpangke, karo menyet remote. Yang karek karo angkling teklik utawa karo manggut-manggut kae. Wong karo ndelok TV karo ndelok YouTube. Kayak YouTube-e kamangka ora main-main Wali Kerto. Ora biyen-biyen. Wah. Guyang-guyu dhewe. Karo grenengan tenan. Ndelok karo grenengan asem tenan Pak Kiai iki ngono kuwi kok piye? Yes, pancen sak uni-uni ngangeni kok gawe ngono kuwi. Tobat. Terus mengkari ngomong karo sing omah lah ning luar negeri wingi aku ya nyeteli iki ya. Ning kene nek ra nyetel kok kaya ana sing kurang. Nah, yang karek manggon kok lah piye wis ora kangelan blas jenengan lali ndonone mah ra siap-siap rono. Nang luar negeri nang kono apa-apa dituku. Ora kok ditransfer mulih ora utawa ora ditransfer rene ora nalika nang luar negeri apa-apa dituku jebule. Lemari gede banget kae dituku kok nang kono. Jenengan iso bayangke. Iki lagi sak contoh ning kono gandeng ana lemari apik gede dituku. Agek sesuk le gowo iki piye? Lah ya agar mangkat kowe ketepan dasmu to iki iso iki. Ya karang radong kok cetha ora bakal ning kono sak suwe-suwene kok malah tuku lemari gede banget. Yes, iki wis gambarane. Mula nalika ning kene iki maksude ning kene iki ning donya kuwi iki duwe apa-apa ki transfer ndono. Transfer ngamal iki terutama wis. Transfer ngamal, ngantuk-ngantuk titik melek. Menyang, ngantuk-ngantuk titik iki melek menyang. Niat ingsun ngaji. Wis ngono kuwi pokoke. Netepi fardune Gusti Allah. Ngetigi guys, niat ingsun ngaji netepi fardune Allah. Berarti le temandang mingkur nglakoni kefarduan. Pinter apa ora pinter ra tak pikir, sing penting mangkat. Wong aku wis ngerti cetha ora pinter kok. Cetha ora pinter. Lah arep pinter kowe piye wong wis niat ingsun ngaji tekan kene ya tetep turu kok. Nek arep pinter kowe piye? Ayo karang yo mau leteh kok sahur yo medeni wong. Sahur tumpuk. Wis tobat iki. Sego entek jangan isih imbui sego. Wong jangane isih Basan jangan entek segone isih imbui jangan lah ora mandeg. Ora jelas. Kapan iki kok le mandeg jan wah. Jangane isih eman-eman. Tumpangi sego. Wis, mbasan dipangan
segane isih jangan entek. Wah, iki nek ra nggo lawuh ya piye iki kene jangan isih por. Kalau nek ngono iki le ning kene ora langsung liyut we piye. Nah kan ya ning kene liyut. Makane wis bener niat ingsun ngaji netepi fardu. Arep ning kono turu kae tetep hukume ngaji kok ya. Ganjarane ngaji. Wis jelas ganjarane ngaji arep turu kae. Nih yo dibanding karo sing melek ngrungokke ya tetep beda. Ayo beda kaya wong tetep wujude we beda kon padane kepenakan sing bangkong. Oh beda no. Tetep diganjar kula maturi tetep diganjar ning akeh sithike gedhe cilike beda. Sing serius gatekke ngono ya tetep ana ganjaran beda karo sing langsung nek nggon donya iki ora duwe ra apa-apa iki karena nggunakake tenaga transfer akhirat. Nggunakake tenaga Hendilalae kok ndidit 200, duwite transfer meneh ning akhirat. Nggo tuku pitik loro. Nek ra dilingke iso lali engko. Lah wis meh cerak ya arep nglali senengane. Iso nglali kok ya. Wis meh cerak iki. Aja ming sagut tok. Sagut tok ngelis wangun. Kula ingkung 1. Kula ingkung 2 lali. Waduh, lali rong tuku. Kok lali piye model lali. Aku iki dhuwit 200 nggo tuku pitik 2 terus ditransfer akhirat nggo gawe ingkung iki. Alhamdulillah iki ketoke wis mlumpuk 85. Wah iki sesuk le gawe ingkung 85. Syukur genep 90. Juas iki ketoke kaya serem. Wuh, lho gawe ingkung 85 serem to? Ah dikruyuk wong 600. Rampung. Nek karo 85 iki rampung kruyuk wong 600. Padake. Rumangsane iki arep separo-separo. Ora iso kruyuk wong 600. Ane ngampuh iki sesuk tetep. Ingkung wis 85. Sing arep ngelis neh sapa iki? Nek pengen transferan akhirat ya ngeliso. Kuwi jenenge transfer duit nggo akhirat. Kaya sing kula aturke wingi. Transfer duniawi. Niki semua nggo akhirat lah sesuk menyangi wenting kae. Jan menyangi wenting kae lah kok karek alah leng ranggo gawan kayak kamaka ya ming nganggo pesawat sing paling sip to. Sing paling banter kok ya pesawate. Wo ngantek sing junjung ki kaya gejorok-jorok kae kok sing junjung. Saking bantere kuwi. Lah kok terus ming waton. Ayo nek melu aku. Ya ming waton ngomong, ayo nek melu aku, kowe engko mesti sugih. Kowe nek gelem melu aku karo gelem maca iki, bakul to kowe? Ah engko mesti laris. Iki, kuwi ketoke sing brengut kuwi. Melu aku kok ora lunas utangmu. Wong brengut kuwi rak tek apa kan utang to kuwi. Lah kok omong ngono lho. Dengan ini yang punya hutang banyak semoga cepat lunas. Walah ya Allah iki nang kene dicacat nang Quran.
Nabi Nuh nek wani ngono kuwi langsung ngumumke nek aku ngantek ngono kuwi berarti aku ki dolim. Berarti aku ki nganiaya. Wong padha karo nyekoki umatku. Ya nganiaya ning awakku, uga nganiaya ning umat-umatku. Agek jenengan ki ming ketipu je ming dibengok ngono. Amin. Oh, amin ndasmu kuwi amin. Wong nek ora tau ngaji ya kok ngono kuwi ya. Lah kok terus sak karepe dhewe amin ya mula ngaji ya. Gek sing kudu diamini karo sing ora diamini iki cetha ngono lho. Kondak jenengan ki katut gejlomprong. Lah iki we Nabi Nuh ora marengke kok rawani kok dhek ngono. Rawani ngomong ning umate nek kowe iki gelem melu aku sing kere muga-muga sugih ngono rawani kok. Karena itu ndolim. Nganiaya kok ya. Kok nganiaya lah nggeret wong ngapusi wong e. Sing gawa ya ndolim karena njlomprongke wong ki dosa. Njlomprongke wong ki dosa, berarti nek ngantek Nabi Nuh ngendika ngono kuwi ya ndolim wong dhek padha karo dosa njlomprongke umat. Juga mendolimi umate karena dudu jalur kon ngliwati. Kudu jalure kok kon ngliwati. Rak yo ayo transferan iki akhirat kuwi mau. Ayo wis do maca iki insyaallah hatimu do empuk. Nek zikir kae ala bizikrillah tatmainul qulub eling-eling kelawan zikir marang Allah hatimu do empuk-empuk. Ora atos, mula nek do zikir mujahadah kae bismillah niate men empuk atine. Lah kok ngono? Lah Allah sing ngendika kok. Hati cocok karo dawuh Allah. Sugih kere rasa dipikir. Nek nggon babakan donya wis pokoke ajeg kaya biasane kae. Esuk menyang nganggo tas tentara. Kuwi wis cetha rasa ndonga wae. Donyane cetha rasa dadak nganggo embel-embel zikir. Dadak nganggo embel-embel maca iki ora asip kok ya. Zikir iki nggo ngempukke ati. Nek selawat iki Kanjeng Nabi ngendika iki sing calone oleh syafaatku ning dina kiamat ya wong sing do gelem maca selawat nggo aku. Wong sing paling akeh le maca selawat nggo aku sesuk ning swarga bakal nanggani aku. Dadi niate maca selawat playune tetep akhirat ya wen kok ya. Ora kok mingkur donya sing prakteke ketemune seneng-seneng. Lah seneng-seneng je terusan. Kula jan mesake aja kapusan iki asline iki. Nek bali nang Quran iki ndolim. Ngati-ati tenan iki diurutane wis ana, rile iki wis ana, ril iki ndono, ril iki ndono, ril iki ndono wis ana rak ya diomongke iki ku mlayune nendi sing sopir-sopir kuwi. Ki sopire zikir, sopire mujadah ki omong. Penumpang-penumpangku iki awake dhewe tandang iki men atine do empuk. Engko nek atine empuk rak segala macem hal niku rada tenang wong kelingan Gusti Allah. Ngono ya. Iki jenenge sopire omong sesuai karo jalure. Sopire selawat ya omong iki golek syafaate Kanjeng Nabi karena kita umat. Muga-muga dengan banyak selawat awake dhewe sesuk iso neng swarga tetanggan karo Kanjeng Nabi ya penak. Nek urip ki ya tetanggan kok karo Nabi ki rak ya penak to. Bangane tetanggan karo wong mburi-mburi ngono ki rada ora cetha kuwi. Wah, lah nek karo wong mburi iki piye-piye ming ra pener je. Jan piye-piye ora pener. Wes. Kene mulih glidhe kewengen dilokke ngongso.
mulih meruput dilokke keset. Ora menyang dilokke ndablek wis ora ana penere. Jan ora ana penere tenan wis. Boncengan ro sing wedok dilokke pencitraan. Walah alah piye-piye kok ora bener. Mbasan ngepi dhewe-dhewe galo ketok le rakur to lha terus piye? Piye-piye kok ora bener iki. Wangel kok pancen tetanggan karo model ngono. Mbok penak karo Kanjeng Nabi. Karo Kanjeng Nabi iki sarwa pener. Wong nek ra pener dikandhani men bener. Njajal jenengan iki ngono kuwi aja dolim lho, ngati-ati tenan iki. Iki ketoke sepele ning asline ngelmu jero ya mingleh kula nerangke iki men rada enteng banget ora patek nggilani kok ya. Asline iki ayat nggilani tenan. Mula lah kula gawe contoh ya rada enteng-enteng wong iki medeni tenan ayate iki. Terutama ya kanggo wong-wong sing dadi sopir-sopir kuwi. Sopir-sopire iki medeni. Udu sopir Grab. Wah, dumeh kene nembuke sopir troming waton Grab po Gojek dudu kuwi sopir sholawat, sopir mujadah, sopir zikir, sopir ngaji. Iki ngati-ati banget kok ya. Ya terserah pokoknya sopir. Sing paling ramut iki sopir aplusan. Ora cetok. Ming aplusane. Lho kok sopir aplusan piye? Panitia panitia mujadah, panitia sholawat, panitia ngaji ya jenenge sopir aplusan. Wong wingi iki kewetu je manitiane pokoke kita ngenengke sholawat, ngenengke selawatan rasah tanggung-tanggung sing diundang pokoke Habib Syekh. Wes, walane engko nek kono ya danane gede tidak masalah. Ning ngerti ya dengan ngundang Habib Syekh, parkir saja kita akan untung. Parkire wae dhewe untung iki engko. Dadi nek nggon rugi ora nemen-nemen kok ya. Ning nek ora Habib cilik-cilikan mah nanggung. Dadi manitia niki pikirane mung golek balen donya. Kuwi jenenge sopir aplusan iki ngono ya. Lah wong acara akhirat kok pikirane mengarep golek keuntungan donya wae. Wah wis ra jelas niki dolim. Nabi Nuh ora wani. Ini idzal lamina zalimin. Nek ngono kuwi berarti aku ki wong sing do zalim ya. Kudu mlayune ki apa-apa akhirat kok ya apalagi memang blegere saja wis wujude akhirat. Nek kaya zikir, kaya sholawat, kaya ngaji, iki rak blegere wis cetha akhirat. Blegere wae. Iki rak ya dimurnikan ning akhirat. Wong bahkan karepe Gusti Allah ki ya bleger akhirat, ya bleger donya iki mlayune tetep butuh ning akhirat. Makane ngantek secara perseorangan nyambut gawe sing kuwi iki golek dhuwit kowe rekanen men iso dadi akhirat. Nyambut gawe kuwi. Nyantek rewang wae nek wong wedok-wedoke rewang sing blegere iki wis udeg-uweg babakan kadonyan. Rewang kuwi ning niatana men supaya dadi akhirat. Dadi engko amaliyah akhirat maupun amaliyah dunya iki jebul iso wutuh dadi akhirat. Ngantek barang-barang saja iki ketoke barang dunya wae rekanen men iso dadi akhirat. Tak tuku klambi, ngono kuwi wis tak tuku klambi. Ning arep tak golek, aku golek sing lengen dawa pokoke. Ora kok piye-piye, ora kok. Lah ngopo kok lengen dawa? Weh lha aku ki kerene wangune nek lengen dawa. Aku tahu je nganggo lengen dawa L sine ngalem. Lah kuwi donya.
Kuwi donya kok ya nek ngono kuwi kok terus tau nggo lengen dawa elsine ngalem. Ora ya aku tak tuku klambi ngopo sing lengen dawa karena nek lengen dawa itu engko arep tak nggo ngaji, arep tak nggo tahlilan, arep tak nggo kumpulan umum luwes. Kaya-kaya sudut pandang etika maupun adab ki pas. Lah piye nggo kumpulan umum ya cocok. Nggo kumpulan umum, kumpulan kader wae ketok kon. Arep ming kader ngisor kae. Nggo genduren tahlil ya cocok, nggo ngaji ngene iki ya cocok. Mula aku tak tuku sing lengen dawa berarti niate akhirat padahal ming tuku klambi. Sing wedok ya aku arep tuku gamis. Iki gandeng bodo wong aku ndek budget duit 2 juta. Pokoknya tak panjiake sing mantep kae arep tak tukokke ning Karita. Kidul anu. Kidul. Jalan Simanjuntak kono. Jalan Simanjuntak kono. Dadi Mirota kampus Simanjuntak kae ngidul titik kulon dalan. Kulon dalan, ku nek wetan dalan kae ana Elzata, ana apa kae akeh kae. Jejer-jejer mengalor kae. Ning sing paling larang rak sing kulon dalan, sing Kareta kae. Nih. Lah karang aku nek tuku ning kono kok. Aku ki tau ning Mancasan dalane ra ketemu kok piye. Lali aku dalane. Yo sekali-kali omong rada dhuwur. Omong rada dhuwur. Wah tenan tak tanjak. Ibu-ibu iki nanjakke dhuwit 2 yuta. Ning arep dienggo tuku gamis. Ning ati jebul pisan iki tetep murni tak niati nggo nutup aurat. Ping pindhone men supaya ning awakku wangun. Ben ketok rada ayu titik. Wes, pisan nutupi aurat, ping pindhone ben ketok wangun karo ben ketok ayu titik. Walaupun sebenarnya ayu ki ya anu istilahnya fleksibel, luwes-luwesan kok ya. Wong ngono ki anggepan to, ana wong ngarani ayu, wong liya ora ngono kuwi. Nek nggon ayu karo ora ki wis anu istilahnya. Nah ya ming anggepan kok ya wong liya ngarani elik ngono wae nek menurut bojone yo apik dhewe dilalai. Mula kabeh dadi payu. Mbah apik mbah elek wong wedok iki payu karena memang karo Allah disetting ngono kuwi. Iki ngarani elek, wong liya ngarani apik. Wong mlaku akeh-akeh iki nek menurut jodone ngono ya. Wah, yakin. Aku seneng tenan lha ngopo? Lakune kaya Semar. Lha wah. Dilalai ngono kuwi ya seneng banget to ya. Sak karepe mulo. Tuku gamis tenan ning kono dies sak yuta 700. Wong danane 2 juta kok ya niate kok nutup ngaurat karo ben mundak wangun. Iki ngibadah kabeh, nutup ngaurat wajib. Ben mundak wangun dalile cetha innallahal jamil yuhibbul jamal. Allah niku maha apik, Allah nresnani perkara-perkara sing apik. Nek ditafsiri nganggo makna wedok Allah ki maha apik nresnani perkara-perkara sing ayu ngono kuwi, sing wangun. Mula aku tak netepi dawuhe Allah iki rak ya ngibadah kabeh. Ketoke donya ning niki jebul dadi akhirat ngono lho sing dimaksud iki.
Dadi engko mlayune akhirat kabeh ning ya ngaji, nek ra ngaji ora iso. Lah piye lek arep ngreka nek ra ngaji ora ana sing mandu kok. Ora ana sing nuntun kok. Le iso ra teko ngaji to iki. Andeke karo sing ngandani le nyepelek ora. Ngaji ya insyaallah rame to. Wis iki wae malas wis ora cetha. Moga-moga do dirindani Allah, do diberkahi Allah, do dituntun dikei hidayah kali Allah, iso ngelola urip berbagai macam perkarane dadi jelengan akhirat. Mulya kubure mulya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.